Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala hawla wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim setelah sekian lama kita libur, libur panjang. Mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan pula kita di siang hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala, dikategorikan termasuk orang-orang yang mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya nikmat sehat dan waktu luang, yang banyak orang melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut sebagaimana yang digambarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikmatani maghbunun fihi ma katsirun minan nas wal farah. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Alhamdulillah, ini pertemuan pertama di bulan Syawal nih. Kami ucapkan taqabbalallahu minna minkum. Ya, semoga amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, amalan kami dan amalan kalian semuanya, dan juga amalan orang-orang yang mendengarkan kajian ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Taqabbalallahu minna wa minkum. Ya. Dan alhamdulillah, mudah-mudahan dilanjutkannya kajian ini termasuk menunjukkan bahwasanya amal ibadah kita di bulan Ramadan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita benar-benar berhari raya, yakni orang-orang yang berhari raya itu adalah orang-orang yang ketaatannya bertambah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga setelah bulan Ramadan ini, yakni mulai Syawal dan seterusnya, amalan kita itu lebih baik nih daripada sebelum Ramadan nih. Jadi lebih baik amalan kita, keimanan kita, ketaatan kita kepada Allah lebih baik dari sebelum Ramadan. Bukan lebih baik dari Ramadan ya. Dari Ramadan nggak bisa kita ya. Kalah Ramadan peng-pengan fokus ya. Nah, setelah Ramadan itu paling tidak kita lebih baik daripada sebelum Ramadan ya. Sebelum Ramadan dahulu, ngoten nggih. Nek kita lebih baik dari Ramadan, saya rasa nggak ada nggih. Malah prei terusan ya. Sing biasane qiyamul lail, biasane tadarus nggih, biasane oleh mungkin sak juz, dua juz, paling saiki sak rai mbuh ya mbuh ora nggih. Yang jelas kita lihat kalau memang kita itu benar-benar nggih diterima oleh Allah amalan kita di bulan Ramadan itu, gambarannya itu setelah Ramadan itu lebih baik dari sebelum Ramadan. Maka Ramadan itu gembleng nggih, gembleng kita agar kita itu lebih baik dari sebelumnya nggih. Jadi sehingga sekarang amalan kita, hati kita, keimanan kita seharusnya lebih baik daripada dulu sebelum Ramadan nggih. Sebagaimana yang sering saya sampaikan, yakni perkataan Ibnu Rajab Al-Hambali, yakni laisal id liman labisal jadid, innamal id liman ta'atuhu tazid. Jadi tidaklah yang dimaksud hari raya itu adalah orang yang berpakaian baru. Iki juga pakaiannya baru. Tapi pakaian baru termasuk orang yang berhari raya, tapi bukan itu hakikat berhari raya. Hakikat berhari raya adalah innamal id liman ta'atuhu tazid. Wong hari raya itu wong sing ketaatannya bertambah. Itu setelah pasca Ramadan, setelah itu ketaatannya bertambah dibandingkan sebelum Ramadan. Laisal id liman tajammala bil libas warukub. Tidaklah termasuk hari raya orang-orang yang apa itu hanyalah mengandalkan apa berbagus-bagus dalam berpakaian dan berkendaraan. Ya mergo kula nu duwe kenalan nu nek hari raya iku kendaraannya kudu kanthi anyar. Oh. Sepeda motor ya sing terbaru, ya ngoten. Lah kula niku heran nggih, setiap hari raya mungkin ganti anyar. Omahe yo malah apik. Yo di rumah tenanan. Tiap hari raya kula niku heran, mergaene padahal yo tak kira yo padha-padha wae sih. Tak kira. Kula niku heran nggih. Barang lama jeda beberapa tahun ketemu, ternyata sambat, Pak. Tanggungan ulanane 5 juta ya, itu belum selesai ternyata. Sambat ngene iki wayah setor rong duwe dhuwit. Ternyata ngoten lho. Padahal kula niku maune heran lho. Kok hebat tenan cara mergawe, padha-padha lah, padha swastane, kok pas hari raya kok beli motor itu sing terbaru. Ya, keluaran terbaru gaya. Jadi budal hari raya gaya, badan dolan ngene batai gaya terbaru. Ndak, ternyata di balik gaya tersebut itu utangan nggih ternyata, Masya Allah. Ya seperti itu nggih. Jadi jangan hanya mengandalkan seperti itu. Akhirnya apa? Akhirnya dia susah setelah mungkin setahun 2 tahun kuat ya. Selanjutnya karena gengsi ya, setahun 2 tahun itu dia, setelah itu dia akan tertekan hidupnya ya. Akhirnya tertekan. Maka janganlah hanya karena gengsi nek hari raya kudune klambi anyar, kudune sepeda motor ganti anyar, nek perlu mobilnya ganti anyar. Akhirnya susah uripe ngene nuruti ngoten. Bukan seperti itu. Innamal id liman ghufirat lahu dzunub. Jadi hari itu adalah ketaatannya bertambah dan dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena di bulan Ramadan itu bulan yang penuh ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Ada bulan yang banyak bonus dari Allah, kok kita tidak dapat ampunan, termasuk menurut para ulama orang-orang yang celaka nggih. Orang-orang yang celaka nggih. Dan kita jaga pula nggih setelah hari raya itu, meskipun kita tidak bisa mengamalkan sebagaimana amalan-amalan yang kita lakukan di bulan Ramadan. Nggih, kita jaga meskipun sedikit. Nggih, misalnya bulan Ramadan kita bisa baca satu juz misalnya. Nggih. Misalnya, meskipun kita tidak bisa setelah Ramadan satu juz, paling tidak sak lemper rong lemper lah. Itu rutin. Karena apa? Karena amalan sedikit yang kontinu itu lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ahabbul amali ilallahi taala adwamuha wa in qal. Nggih. Jadi amalan yang paling dicintai Allah taala nggih, itu adalah yang kontinu meskipun sedikit. Mulane ketika kita di napa niku? Di apa itu? Di bulan Ramadan ya, ketika kita di bulan Ramadan kok bisa satu juz misalnya, harusnya setelah Ramadan meskipun tidak bisa satu juz kita rutinkan misalnya rong lemper sedino, ya itu rutin. Jadi kontinu, sehingga itu termasuk amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Non? Yang tadinya satu juz satu hari, sekarang dua lembar. Mboten napa-napa, sing penting kontinu. Sing penting kontinune niku nggih. Nek sampean pengen satu juz sehari kuat nggih, alhamdulillah iso kontinune kan ngoten. Mergo apa? Mergo latihane iku di bulan Ramadan. Nek kontinune sampean mek saithik wae, sing penting iso rutin. Niku wis matoh wisane iso rutin. Nggih, sing penting setiap hari baca Al-Qur'an iso rutin wis matoh nggih. Wis matoh iso kontinu itu termasuk amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Nah, kemarin kita sudah ganti bab nggih, bab yang kemarin sudah selesai, kita lanjutkan sekarang. Sekarang babu alamati hubbillahi ta'ala nggih. Nggih, niku ya, Mas Idam ya. Jadi babu alamati hubbillahi ta'ala al-abda nggih. Babu alamati hubbillahi ta'ala utawi bab mertelakake tentang nggih, pira-pira tetengere kecintaane Allah taala al abda ing hamba wal hasilan mendorong utawa menyemangati nggih alat takhalluqi ing atase gawe akhlak, yakni berbudi pekerti nggih, berakhlak biha. Kelawan tanda-tanda kecintaan Allah. Wasa'yi lan berusaha fi tahsiliha ing dalem mendapatkan tanda-tanda kecintaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bab ini adalah bab ciri-ciri kecintaan Allah kepada hambanya serta anjuran untuk berakhlak dengan ciri-ciri kecintaan Allah tersebut, juga berusaha mencapai nggih, mencapai ciri-ciri kecintaan Allah Subhanahu wa taala. Kita harus berusaha nggih. Berusaha agar kita itu seperti yang dicirikan Allah, orang-orang yang dicintai Allah itu cirinya bagaimana, kita berusaha mendapatkan itu. Qala Allah taala nggih. Imam Nawawi membawakan ayat Al-Qur'an surat Al Imran ayat 31. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini ayat ini sering kita baca dan ini termasuk ayat ujian nggih. Ayat ujian ini. Jadi ini ayat ujian, ayat imtihan. Jadi para ulama yang ngarani iki ayat imtihan. Jadi surat Al Imran ayat 31 ayat imtihan. Ayat ujian nggih. Jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Kul ngucapo sira Muhammad, in kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku tuhibbuna demen sapa sira kabeh Allah ing Allah. Nek sampean kabeh wong Islam kabeh iku ngaku seneng Allah, mergo anggere wong Islam ditakoki mesti ngaku seneng Allah. Fattabi'uni mongko anuta sapa sira, anuta sapa sira kabeh ni ing ingsun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi fattabi'uni nek cara bahasa detaile ngeten. Nek kowe seneng Allah, tunjukkanlah, kalau kamu cinta Allah, tunjukkanlah ciri kecintaanmu itu. Ya, cirine apa kecintaane? Ciri dari orang yang mencintai Allah adalah mengikuti Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam. Itu salah satu ciri pokok nih. Jadi ciri-cirine orang yang mencintai Allah itu mengikuti Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam. Nek dia muni mencintai Allah gak mengikuti Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam, iku cintane nanti bertepuk sebelah tangan. Ngoten nggih. Mergo apa nek gak ngikuti Nabi gak ngarah dicintai Allah. Jadi cinta boleh sampean misalnya nyintai cewek ya toh. Tapi nek kira-kira cewek gak nyintai sampean kan bertepuk sebelah tangan. Lah Allah wis ngekei coro piye isite Allah mencintai seseorang tersebut nggih. Jadi nek kowe ngaku seneng Allah anut Nabi Muhammad nggih. Nek wis anut Nabi Muhammad engko Allah akan mencintai, sehingga ketika seseorang wong Islam menggermuni cinta Allah iku cintane akan bertepuk sebelah tangan manakala nggih dia itu tidak mengikuti Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam. Iku lho sing penting. Nek cinta kabeh wong duwe rasa cinta. Tapi iku mang bukti cintane niku napa kan ngoten nggih. Bukti cintane mulane iki ayat imtihan ning ngarani nggih. Nek wis ngono fattabi'uni mongko anuta sapa sira, nek sira ku nek ngaku cinta Allah anuta ni ing ingsun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anut aja anut gawe-gawe syariat mboten. Anut tindak lampahe Nabi sing mboten khususiae Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing diterangno para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek wis ngono yuhbib nggih, mongko bakal cinta kum ing sira kabeh sinten Allah Subhanahu wa taala. Wa yaghfir lan ngapura sinten Allah lakum maring sira kabeh dzunubakum ing dosa-dosa sira kabeh. Efeke nek wis anut Nabi, dosa-dosane awak dhewe disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Lho enak. Berarti wis dicintai Allah, dosane disepuro wis, iku termasuk cirine kekasih Allah Subhanahu wa taala, ciri wali nggih. Ciri wali dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dadi wali iku akeh, sapa wae sing iman, sing cinta Allah, anut Nabi, iku waline Allah kabeh kan ngoten nggih. Nggih to? Dadi waline Allah kabeh ngono. Sing ngerti awake dhewe-dhewe anut tenan napa mboten ngene. Sing penting anute ikhlas nggih. Sing penting anute ikhlas dan anut iku ngamalno, anut ngamalno sunah iku sesuai kemampuan. Sesuai kemampuan dan keilmuan masing-masing. Jadi masing-masing orang tidak sama. Ya, anute iku masing-masing orang tidak sesuai kemampuan mbek keilmuan masing-masing. Sahabat pun seperti itu, sesuai kemampuan dan keilmuan masing-masing. Nggih. Ana sing gung roh ilmune ya gak ngamalno sunah, sing gak roh ilmune, menjan gung roh ilmune. Karena mulane amal itu dikongkon ilmu dulu nggih, berilmu ya, sebelum berkata dan beramal. Al ilmu qoblal qaul wal amalu, berarti wong sing ahlu sunah lah ngetutno sunah lah, nek gak roh ilmune, gak nglakoni suatu sunah sing dia gak roh ilmune ya gak apa-apa, mang mengamalkan sesuai keilmuan masing-masing. Jadi dewe-dewe iso bentuk amalane dewe-dewe, gak harus sama. Jadi masing-masing orang gak harus sama dan kemampuannya juga gak sama. Nek sing mampu baca Al-Qur'an rutine sehari mung sak lempir tok, tapi iso rutin. Ono sing mampune rong lempir, ono sing mampune sak juz setiap hari. Kan masing-masing beda. Mboten kemampuan, sesuai kemampuan, mboten sesuai kemauan, Mbah. Nek sesuai kemauan masing-masing nggih mboten. Mulane Nabi muni mastatho'tum to, semampu kalian. Mulane ning kene asal wis anut semampune nggih, semampu dia, wis berusaha sekuat naga dengan ilmunya dia, dengan belajarnya dia, dan dia mengamalkan semampunya dia, nggih. Dengan seperti itu Allah akan mengampuni dosa-dosanya nggih. Wallahu utawi Allah iku ghafurun, zat kang akeh ngapurane. Maksudnya akeh ngapurane piye? Akeh ngapurane iku di sampean iku mesti anute iku kurang nggih. Gak imbang mbek dosane sampean, sik disepuro karo Allah Subhanahu wa Taala. Mengko Allah Maha Pengam. Angger wis gelem anut Nabi dengan sekuat tenaga anut kok ternyata isek kurang. Nggih, iku isek disepuro karo Allah Subhanahu wa Taala. Mengko Allah akeh ngapurane, rahimun tur zat kang apa maha welas asih. Allah iku welas. Angger sampean wis kuwate wis bener-bener nggih. Niate tenanan anut Nabi, wis belajar tenan kok ternyata isek kleru, tetep isek disepuro karo Allah Subhanahu wa Taala. Mulane gunane belajar kuwi enake ning kono. Ya, jadi jenengan isek belajar terus bener-bener ingin mencontoh Nabi kok ternyata urung iso pas-pas. Nggih, mungkin ilmune kurang, cara prakteknya mungkin kurang. Mulane kula ketemu niku muridé Mbah Misbah Bangilan. Murid Mbah Misbah Bangilan niku cerita aku, "Wah, aku iku salat 8 rakaat iku, salat tarawih iku urung bar, tanggaku sing salat tarawih 20 rakaat wis bar." Jadi. Nek salat piye? Ge biyen Mbah Misbah nek mari salat dikon tumakninah. Ngono nek muni. Aku diceritani. Tumakninahe piye Mbah Misbah nek mari? Tumakninah iku antara ucapan ambek antara gerakan harus ada jeda. Jadi umpama takbir Allahu Akbar, meneng dhisik, terus lagi baca kabiro, nggih. Kabiro selesai, meneng dhisik, lagi baca Al-Fatihah. Ada jeda dan setiap ayat itu ada jeda. Nah, iku nek bener-bener anut sunah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nek ngajari ngono, mulane ketika misalnya ruku Allahu Akbar, diem dhisik. Mulane ning gone hadis sampai mapan apa tulang kembali ke rusuk, tulang rusuk kembali ke tempatnya nih nggih. Wis mapan, tek meneng dhisik, terus lagi maca subhanallah. Misalnya subhanallah tok, meneng neh, terus lagi Allahu Akbar. Jadi ada jeda di antaranya. Termasuk di antaranya sing kula ngertos niku ketika tahiyat nggih. Allahu Akbar kan terus at-tahiyatulillah nggih. Langsung sing memulai niki lho, Mbah. Memulai mengacungkan tangan, sing bagi sing berpandangan mulai dari doa nggih. Otomatis setelah Allahu Akbar diem dulu, baru doa lagian. Oh, gak langsung lagi Allahu Akbar tangi langsung jentit, mboten. Diem sebentar, baru lagi at-tahiyatulillah, kan seperti itu. Nggih. Nggih, bersamaan doa at-tahiyatulillah. Ana sing tok asyhadu an la ilaha lagi nah, mengacungkan jari itu kita nggak usah memperdebatkan nggih. Kita anggap itu perselisihan sunnah saja nggih. Nah, dari pemahaman hadis nggih. Cuma sing kula maksud niku ketika baru bangun langsung ngene, iku kan gak ono jeda jenenge. Bangun, diem. Mapan lagi attahiyatulil lillah, sehingga bener-bener tumakninah. Niku kula diceritani, niku iku nggih cocok teng hadis, memang teng hadis memang seperti itu, sampai kembali tulang sampai kembali kan. Jadi tek, baru diam sebentar, lagi attahiyatulillah, dan itu jarang dipakai gitu, terutama di khayala umum, di ulama. Bahkan dia muni sing asli wong NU iki salate yo ngono kudune, sing asli malah ngono dekne nggih. Mergo dhek kan murid Mbah Misbah Mustofa nggih. Sing asli kudune yo ngono. Nah. Gitu nggih. Jadi seandainya benar-benar sama-sama mengikuti ilmu di dalam mengamalkan nggih, sunnah Nabi, insya Allah nggak jauh beda kan, seperti itu nggih. Sama-sama tumakninah, sama-sama tenang. Bahkan sing jadi masalah sing begitu cepetnya kan ngene, Allahu Akbar, subhanallah, sami Allah kan ngono, sehingga nggak ada jeda. Ya, sing bener kan Allahu Akbar, diam sebentar lagi subhanallah, diam sebentar lagi. Nah, seperti itu sing sing pas nih untuk tumakninah iku. Mereka kan bantai ngene. Kan wis tumakninah sebatas baca subhanallah, sehingga dia Allah Akbar, subhanallah, sami Allahu liman hamidah, langsung ngono. Nah, sehingga dia kecepetan ya kan ngoten ya. Jadi seperti itu. Ya, ngoten. 8 menit 20 bar ya, malah iku. Masya Allah nggih. Dan itu kita kita memang mengkritik itu bukan menjelek-jelekan dan bukan menyalahkan, agar supaya diperbaiki. Lah ngoten ya, Mbah. Nah, termasuk enten kritikan malih saking Mbah Misbah niku masalah baca astagfirullahaladzim. Rata-rata orang itu baca astagfirullahaladzim, astagfir kan diwakafkan. Astagfirullah, astagfirullah. Niku keliru kan ngoten. Sing bener astagfirullah, astagfirullah. Oke, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah mboten, astagfirullah. Kan niku di mboten wakaf niku. Nggih, astagfirullah. Bukan astagfirullah, mboten. Astagfirullah. Iku wong umum lho maksudnya. Wong umum itu rata-rata kan astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, atau astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah kan ngoten. Dadi akhirnya astagfir waqaf wah, astagfir wah kan ngoten. Nah, itu lafaz yang keliru nggih. Sebenarnya napa? Istighfar. Napa? Karena andilnya itu. Karena hanya astagfirullah. Itu kan untuk yang anu, yang apa, setelah sholat. Nek sing umum boleh. Umum, yang sifatnya umum. Nggih, zikir yang sifatnya umum. Astagfirullah. Enggak ada andilnya. Yang sifatnya umum boleh. Zikir habis sholat itu. Ya, ini beda, habis sholat kan memang nggak ada nih habis sholat. Habis zikir kan ada dalilnya, ada hadisnya. Nggih. Apa yang dibaca? Nggih. Istighfar itu. Astagfirullah, astagfirullah gitu. Nggih, niki sing kula maksud sing astagfirullah umum. Mboten setelah sholat. Nggih. Ini kan tuntunannya seperti itu. Jadi ini ayat Nggih. ini kan harus ikutilah. Nggih, lah nggih. Kalau nggak mengikuti kan berarti apa gunanya kita memahami Ali Imran besar ini? Lah nggih. Lah nggih, astagfirullah. Ngene bar salat memang astagfirullah saja, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah kan ngoten. Dalil seperti itu ya diterapkan seperti itu, nggak ada tambah-tambahan. Nek setelah sholat memang tidak ditambahi, Pak. Iya, tapi kebanyakan kan nggak ditambah. Oh nggih, umum to maksudnya. Kalau ada yang Wah, nggih, nek sing umum memang seperti itu, ngoten lho. Nggih. Nek sing kula maksud niku istighfar, nggih, baca istighfar secara umum, bukan bukan istighfar setelah sholat. Nggih, keadaan biasa sendirian misalkan, bukan setelah sholat. Nggih. Nggih, nanti kula cek malih nggih, kula nggih ada, nggih, insyaallah ada, kula nate nggih. Jadi kula nate mempelajari itu ketika setelah sholat nggak ada tambahannya, tapi ketika yang umum itu ada nggih. Ada, dan banyak istighfar-istighfar yang lain redaksinya selain di setelah sholat ngoten niku memang ada. Nanti kula kumpulake insyaallah nggih. Kalau ada, kalau nanti sudah anu kula sampaikan nggih. Nggih. Kita ini berbenah-benah. Nggih. Kita bukan berbenah, kita ini mengamalkan harian. Kita sudah ngaji kemana-mana, tapi itu nggak pernah dibenahi. Termasuk zikir yang benar bagaimana, sholat yang benar bagaimana. Ini kan karena apa? Ini amalan sehari-hari. Kalau ini nggak pernah dibenahi terus salah terus, apa gunanya? Gitu. Jadi kita tetap kita benahi terus. Nggih, Pak. Jadi termasuk tadi yang dikritik oleh Mbah Misbah nggih, astaghfiru, astaghfirullah nggih. Dadi mboten astaghfir, wah, nah niku sing intine teng mriku mau nggih. Jadi astaghfirullah nggih, astaghfirullah nggih. Yang benar astagfirullah. Astaghfiru nggih, di mboten wakaf. Nggih, mboten astaghfir, wah nggih. Mboten, nek berhenti keliru, nanti lafat Allah hilang. Hanya jadi wah saja, astaghfir wah, kan mboten. Nek wa rahmatullah wakaf mboten napa-napa niku. Nggih, mboten mempengaruhi teng lafat. Nggih, mboten mempengaruhi. Nggih, sami mboten mempengaruhi teng lafat, tapi nek astaghfir niku mempengaruhi teng lafat nggih. Lafat Allah itu hilang, gitu loh nggih. Lafat Allah itu hilang, bedanya di situ. Ada yang saya sendiri ya, tapi sebatas kemampuan saya kok belum menemukan. Nggih, Bun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu nggih. Ya ayyuhalladzina amanu he eling-eling. Wong akeh amanu kang padha iman kabeh. Man utahe sapane wong iku yartadda kang bali sapa man mingkum saking sira kabeh andini saking agamane Allah nggih. Saking agamane man fasaufa ya'ti mongko nggih bakal nekaake sinten Allahu Allah biqaumin kelawan kaum yuhibbu kang demen hum ing kaum, yuhibbu kang demen sinten Allah hum ing kaum, wa yuhibbu lan demen sapa kaum, wa yuhibbu lan demen sapa kaum hu ing Allah. Jadi nek ana wong iku kira-kira murtad nggih, keluar dari iman, maka Allah akan mendatangkan yang lain. Intine nek ana murtad Allah gak rugi. Cara iki masuke ning gone dakwah bereng, nek ana wong iku gak gelem dakwah, Allah pasti akan mendatangkan orang yang berdakwah nggih. Mulane nek ana kesempatan mendakwahi orang itu jangan ditunda nggih. Utawa sampean ana kesempatan jadi orang kaya terus rajin bersedekah itu jangan ditunda. Mengko nek sampean gak rajin bersedekah, nanti akan ada orang yang didatangkan Allah dijadikan kaya untuk bersedekah. Seperti itu. Dan itu pasti berjalan ngoten nggih. Sunatullah seperti itu. Bahkan kula lihat kemarin temak dereng ngecek kesohihan hadise nggih. Teng hadis Mutarul Hadis niku dijelasno bahwasanya ada sekelompok kaum itu yang dijadikan oleh Allah apa itu kaya, yang tujuannya untuk membantu yang miskin di kaum tersebut. Jadi ketika kaum yang dijadikan kaya gak gelem membantu, maka diganti dengan yang lainnya untuk membantu orang tersebut juga, seperti itu nggih. Jadi hampir sama seperti ini nggih. Hampir sama. Kula dereng ngecek hadisnya, jadi nggih dereng kula apalake, cuma hampir sama dengan maksud ayat iki, yakni diganti nggih. Allah akan mendatangkan pengganti, akan mendatangkan pengganti yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Adillatin kang apa iku andap asor nggih, alus nggih, lembut nggih, alal mukmina ing atase wong mukmin, aizzatin tur kang kasar nggih, alal kafir ing atase wong kafir. Diapa-apakno nek wong kekasih-kasih Allah nggih, wong sing mencintai dicintai Allah iku dia pasti apa iku kasar nggih. Kasar dalam arti yo sesuai panduan syariat nggih. Nek tetangganan mbek wong kafir sing dhimi yo tetep baik kan ngoten nggih. Kasar maksudnya tetep sesuai panduan syariat, bukan kasar koyo teroris mboten kan ngoten nggih. Ana panduan syariat nggih. Aizzatin alal kafirin. Yujahiduna nggih. Hale bersungguh-sungguh sapa kaum fi sabilillah ing dalem nggih, berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi orang-orang yang dicintai Allah ini nanti bersungguh-sungguh berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala, wala yakhafuna lan ora wedi sapa kaum laumata laim ing madanine wong sing madani. Iki lho sing angel nggih. Sing angel kula juga berusaha tidak takut nggih. Kula juga berusaha tidak takut. Kula niku winginane mbahas tentang bahwasanya wayang itu masuk ke umuman gambar. Masuk ke umuman gambar yang dilarang oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga kan menyerupai makhluk bernyawa. Kula mbahas niku, kula posting teng gone Facebook, wah ana sing dancuk-dancukno bereng. Nggih, didancuk-dancukno bereng malahan. Ya. Nggih. Aduh, iki anak didikane Wahabi iki wis ngono. Wis beno kono didancuk-dancukno ya beno kan. Wis berusaha menerima, yakni berusaha apa iku? Berusaha apa iku? Ya khafuna nggih, wala ya khafuna ora wedi sapa kaum laumata laim ing maidone wong sing maido. Nah. Jadi kemarin niku sampai komentare niku sak pirang-pirang ribuan. Cuma kula kan ambek guyu, jadi sehingga gak terlalu serius, sehingga ya mungkin gak ada apa jenenge, gak ada apa indikasi nanti untuk dilaporkan. Mengko karena aku mbek guyu. Lek bahas masalah wayang niku. Tapi Ustaz ya, kalau wayang tidak. Nggih. Kalau masalah unsurnya seperti itu masih bisa itu. Tapi yang pokok itu adalah lakon. Itu yang paling berat. Karena lakon itu sangat bertolak belakang dengan Islam. Wayang niku to? Enggak. Oh. Aku hafal nggak sejarah. Saya dulu pernah belajar sejarah. Nggih. Nek kula pedomane kan as-suratu ar-ra'su. Gambar itu adalah kepala. Sehingga asal isih ada kepalanya dan bisa dilihat bahwa itu kepala, maka itu termasuk gambar yang terlarang. Wayang itu kan nggak wujud manusia, rupanya diiring-iring. Tapi di debat yang paling pokok itu lakon, karena lakon itu dia mempercayai yang namanya dewa-dewa itu sudah nggak benar semuanya. Dan kalau dibawa ke situ kan kita kan susah. Nggih. Lakon wayangnya itu nggak benar semuanya. Dzalika uta mengkono-mengkono kecintaane Allah nggih terhadap kaum iki mau iku fadlullah karuneane Allah, keutamaan dari Allah yutihi nggih kang paring sinten Allah ing dzalik yakni kecintaan mau man ing wong yasyau kang menghendaki sinten Allah ing man. Dadi kecintaan Allah diberikan kepada yang dikehendaki nggih. Yakni siapa yang dikehendaki Allah, yakni orang-orang yang mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku termasuk hubungane nggih, hubungane wong sing mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dia dicintai Allah, kemudian orang yang dicintai Allah ini benar-benar berjuang fisabilillah. Nggih, misalnya dakwah bukan karena pribadi, bukan karena mencari harta dan lain sebagainya, maka dia itulah yang mendapatkan karunia kecintaan dari Allah Subhanahu wa taala. Wallahu ta'ala Allah iku wasiun. Kang akeh nggih oleh paring keutamaan, yakni luas maksudnya akeh paringe keutamaan, mau keutamaan berupa mencintai dan lain sebagainya nggih. Alimun tur kang maha mengetahui, yakni mengetahui terhadap siapa nggih yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngerti wong sing anut nabi tenan ikhlas nggih, meskipun ana kleru-klerune ambek sing anute riya misalnya, pamer misalnya. Iku Allah ngerti antarane wong sing ikhlas mbek pamer. Mergo nek masalah anut enek klirune iku hal yang biasa, mungkin dari sisi keilmuan yang berbeda, cuma sing penting keikhlasannya dia anut itu mang lho. Ya iku paling penting di situ, keikhlasannya dia untuk mencoba nggih, mencari bagaimana sholat yang tepat menurut Nabi Muhammad shallallahu alaihi wasallam dan lain sebagainya. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala, iki hadise nggih. Qala Rasulullah shallallahu alaihi wasallam, dan hadis ini juga sudah berkali-kali nggih. Mergo masalah wali nggih, masalah wali. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala satamna ta'ala iku kala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala. Manutai sapane wong iku adalamun nyatru utawa musuhi. Nek terjemahane apa ning ngarani ngoten niku? Musuhi. Memusuhi nggih. Manutai sapane wong iku adalamun memusuhi sapa man utawa nyatru. Ya memusuhi nek wong biyen nek manani nyatru nggih, memusuhi sapa man. Memusuhi sapa man li maring ingsun walian ing wali. Yakni kekasih Allah, yakni wong sing anut nabi terus dicintai Allah iki mau kok dimusuhi wong. Oh. Faqad adzang tuhu mongko temen-temen meruhake utawa ngumandangno sapa ingsun Allah hu ing man bil harbi kelan perang. Jadi perang mbek Allah. Jadi mulane wong ahlu sunnah nek ikhlas lho nggih. Masalah iku kita iku ikhlas mboga sing roh awake dhewe mang masalahe. Jadi wong ahlu sunnah nek ikhlas tenan anut nabi tenan dicintai Allah akhire iki dadine nek kira-kira dimusuhi wong sing nandangi wis Allah Subhanahu wa taala. Wa ma taqarraba lan ora ngeperek nggih. Ilaya maring ingsun sinten abdi Kawula ingsun bisain kelawan sesuatu ahabba kang luwih demen ilaya mung gue ingsun mimma timbang perkara iftaratu kang majibake sapa ingsun alaihi ing atase abad. Jadi Allah itu yang paling dicintai itu orang yang mendekatkan diri dengan sesuatu yang wajib. Jadi yang wajib itu lebih dicintai. Jadi Allah lebih mencintai orang bayar zakat daripada sedekah sunnah. Allah lebih mencintai orang yang sholat 5 waktu daripada sholat qobliyah misalnya, qobliyah ba'diyah. Oh, dan misalnya sholat malam juga itu lebih dicintai sholat 5 waktu. Mulane itu diutamakan 5 waktu dulu, lagi ono qobliyah ba'diyah, lagi ono sholat malam, ono sholat duha dan lain sebagainya. Bahwa Allah lebih mencintai puasa Ramadan daripada puasa yang lain. Nek wis wong iku nglakoni sing wajib-wajib, wa ma yazalulan ora gingsir-gingsir sapa abdi, yakni ora gingsir-gingsir maknane senantiasa nggih. Selalu maknane nggih. Wa ma yazalulan ora gingsir sapa abdi kawula ingsun yataqarra iku yataqarrabu mendekatkan diri sapa abdi ilaya marang ingsun binafil kelawan pira-pira perkara sunnah hatta uhibbu sehingga demen sapa ingsun hu ing abdi. Ya. Akhirnya nek wis nglakoni sing wajib terus nglakoni sing sunnah, maka dia dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Iki apa? Yakni wali sing khusus wisan dia mendekatkan diri dengan yang sunnah. Nek sing umum asal nglakoni sing wajib iku wong Islam, wong beriman iku wis waline Allah. Iki sing wis khusus iki. Faida ahbabtuhu. Mungkin kita iki mbok wis khusus mbok urung. Mbok khusus mbok isih umum. Nek umum kan sing penting Islam nglakoni wajib nggih. Bahkan sing gak nglakoni wajib sing telat-telat wae termasuk sing penting sik Islam iku termasuk waline Allah. Wae Islam asal Islam mati wae Islam wis waline Allah kan ngoten. Cuma umum napa khususnya iki kan khusus masalah iki. Nggih. Tese iki lah nggih. Hatta uhibbahu nggih. Sehingga aku mencintai nggih. Hatta uhibba sehingga demen sapa ingsun hu ing abdi. Faida ahbabtu mongko nalikane demen sapa ingsun hu ing abdi kuntu mongko ana sapa ingsun iku sam'ahu nggih. Zat kang ngreksa manane sam'ahu, zat kang ngreksa pendengarane abdi. Dadi pendengarannya direksa dijogo karo Allah Subhanahu wa taala. Nek kita iku sering mendengarkan sesuatu yang maksiat, misalkan mendengarkan musik, iku nandakno uga wali khusus. Ya kan ngono? Nggih. Heeh, wali umum isih anu. Mergo apa? Nek wis wali khusus iku nek wis dicintai Allah iku telingane dijaga dari mendengar, bukan mendengar loh, mendengarkan. Mendengarkan benten nggih. Nek hanya mendengar jenenge lewat ana wong ewuh sampean krungu to. Mendengarkan nggih. Jadi dijaga dari mendengarkan sesuatu yang dibenci Allah, yang dimurkai Allah, yakni sesuatu yang maksiat. Nek sampean sengaja mendengarkan musik misalnya, sengaja mendengarkan apa? Kata-kata yang kotor, kata-kata yang maksiat, sengaja mendengarkan kata-kata apa iku wong ngrasani misalnya sengaja mendengarkan, sengaja iku termasuk kategori urung wali khusus ngoten. Nggih. Uwais Al-Qarni. Nggih, iku khusus niku. Khusus. Khusus. Nggih sak dhuwure niku. Nggih. Alladzi kang yasmau kang ngrungu sapa abdi bihi kelaman pendengarane. Jadi pendengarannya dijaga Allah dari mendengarkan sesuatu yang haram. Di antaranya yang haram yang kita tahu itu musik. Meskipun mereka membantah musik uga haram. Nggih. Kula bahas musik sing ngomentari nggih kathah. Masalah musik iku langsung didarani Wahabi. Bahas musik langsung didarani Wahabi nggih. Musik nggih. Musik bahkan sing berbahaya iku asline nek cara kula iku musik beralasan nasyid. Nggih, ngerti nggih? Alasannya nasyid. Jadi koyok semacam syair-syair Arab terus diiringi rengeng-rengeng musik ini lho. Niku iku menimpa ning gone sebagian wong Salafi yo melok nyetel-nyetel ngoten niku. Nggih. Sebagian mereka sing kenal sunah iku melok nyetel-nyetel ngoten niku nggih. Jadi ana rengeng-rengeng musik ini lho, nggih. Ana rengeng musik jarene iki gak musik ning ngarani, nasyid ning ngarani kan ngoten. Kula nggih nate ketemu nggih. Jadi nek ngarani nasyid. Bermusik tapi nadae nada dakwah gitu. Nek syair saja sebenarnya nggak masalah asal tidak syair-syair yang maksiat nggih. Yang penting tadi Ya, agak diiringi musik nggih. Syair itu ndak ada masalah sampean. Syair nasyid-nasyid yang tidak ada iringan musik itu sebenarnya tidak ada masalah, asal lafadznya lafadz yang tidak maksiat. Sebenarnya tidak ada masalah. Kata musik itu yang menjelaskan kedatangan Nabi dari Mekah Madinah itu kan Disambut disambut dengan dengan nasyid. Iku hadisnya sahih napa mboten niku? Nggih. Nek sak ngertos kula hadisnya dhaif niku. Nggih. Hadisnya dhaif. Sing hadisnya sahih iku hari raya. Hari raya, nggih, ambekan walimah. Walimah. Boleh itu. Nggih, hari raya dan walimah. Berarti walimah enggak Ya, beda. Beda, sampean nek hanya pakai rebana biasa sebagaimana, jangan diperkembangkan. Rebana biasa sebagaimana zaman Rasulullah SAW itu dibolehkan. Dan itu pun yang ada di riwayat-riwayat itu yang menyanyi ku anak-anak perempuan. Nggih. Nek sampean pengen membolehkan di hari raya dan juga di acara walimah, ya silahkan anak-anak perempuan kecil itu. Bukan anak laki-laki. Nggih, bukan anak laki-laki. Nah, anak laki-laki beda. Perempuan dewasa ya beda. Beda meneh malah iku wis bahaya. Syairnya isi dakwah betul apa? Napa? Terus Rhoma Irama janggal 5 sebelum tanggal 5. Insya Allah mboten apa, iku termasuk syair nggih. Sing penting musiknya mboten. Tapi sing malah anak kecil. Nggih. Sing jadi masalah ning musike nggih. Bahkan bahkan nek cara kula musike meskipun dipakai musik mulut. Enten kan pakai musik mulut? Pakai musik mulut nek cara kula nggih mboten angsal. Karena apa? Yang pertama itu tasyabuh ning gone sesuatu yang haram. Dia itu sama saja dia mencintai musik nggih. Tasyabuh kepada yang haram. Yang kedua, musik musik apa musik pakai mulut itu diserupakan dengan bersiul. Anyul. Nggih. Dan bersiul itu termasuk para ulama mengatakan memang tidak mengatakan langsung haram, tapi makruh. Kita ini yang kesulitan itu ya kalau kenegaraan acara menyanyikan lagu Indonesia Raya di musik ya gak dirungokno ya piye wong krungu. Ya krungu mawon. Maksudnya dirungokno iki piye ya? Dirungokno iku dinikmati, memang seneng gitu loh. Mendengarkan maksudnya itu seneng ya. Kalau sekedar mendengar ya tidak ada masalah. Nyanyi Indonesia Raya ada musiknya nggak begitu didengarkan. Ya enggak patek diurusin, tidak ada masalah. Nek didengarkan Sengaja menikmati ya beda. Bisa. Iya. Kan sengaja menikmati berarti dia cinta musik, senang musik. Pak Tris ini dari tentara. Gitu. Jadi memang seperti itu nggih. Ya meskipun mulut seperti itu, apa omang anyul nggih, bersiul, bersiul itu masuk kategori sebagaimana bertepuk tangan juga kan. Bertepuk tangan juga itu kalau tidak ada kebutuhan maka hukumnya makruh nggih. Malah suling ya, Ustaz? Heh? Malah yang suling itu. Nek suling memang ada nas khusus, langsung haram. Tapi nek pakai mulut, itu kan tasyabuh serupa mbek suling toh, tapi pakai mulut, maka itu hukumnya makruh. Karena itu termasuk menyerupai peribadatannya orang kafir ketika ning gone Ka'bah. Gitu. Ning gone Ka'bah dulu kan apa ning gone Al-Qur'an وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية. Tidaklah mereka beribadah di sisi apa? Baitullah ya, di sisi Ka'bah itu kecuali hanya dengan siulan dan tepukan tangan. Mulane saiki misale ana wong ibadah maca selawatan mbek tepuk-tepuk misale, iku masuk kategori tasyabuh ning gone ibadahe wong. Misale baca selawat mbek tepuk-tepuk. Nggih, nek baca selawat mbek musik jelas musik karo ana nas haram nggih. Baca selawat mbek tepuk-tepuk. Itu kan ibadah dia kan, baca selawat kan ibadah, Pak, nggih. Tepuk-tepuke iku ibadahe wong musyrik zaman Nabi dulu nggih. Zaman musyrik zaman dulu iku mereka itu apa iku وكان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية, kecuali hanya siulan dan tepukan tangan. Kembali bentuk realita yang sehari-hari kita hadapi itu sholawat. Nggih. Bukan bersolawat. Nah, itu kan otomatis itu masuk musik atau enggak itu yo belum bisa menilai. Rebana, hadroh, pakai itu loh. Sholawat itu masuk musik atau enggak? Masuk musik. Nggih. Dan justru saiki nek sholawatan sing umum iku pakai organ, Pak. Bacaan sholawat itu khusus ada kita bisa boleh membaca segendak. Sebenarnya begini, nek kula sing neliti nggih. Kula neliti ku orang-orang yang baca sholawat itu sebenarnya dia sholawatnya sama sebenarnya. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Cuma mereka ada yang ditambah Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, kan ngoten nggih. Jadi ana sing Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, sama sebenarnya. Titik selawatnya itu ya anak ini. Cuma lanjutannya itu lafaz doa. Gitu. Tapi saya potong. Nggih. Tidak hanya seperti sholawat Ibrahim. Bahkan yang banyak itu kalau saya dengar itu sholawat nariyah, sholawat badar. Itu yang banyak. Kalau seperti kita, saya tidak. Nggih. Nek sing kula ngerti niku, nggih. Nggih, niku pembahasannya lain nggih. Sholawat-sholawat itu tetap harus diteliti meskipun mereka mengatakan mulane kula nate ngekeki apa, ngekeki gambaran kan ana wong gawe sholawat dijenengno sholawat rezeki lancar, kan ngoten, enten ngoten. Lah, iku sholawatnya dia iku baca sholawat Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, terus kemudian dia berdoa di situ. Terus berdoa lah, akhirnya diarani sholawat rezeki lancar. Aslinya sholawatnya nggih di depan tok niki. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, terus dia berdoa. Nek lafadz doane iki bener, sebenarnya nggak ada masalah. Mulane sholawat-sholawat sing wis beredar kok ana jenenge, didelok mawon setelah lafadz sholawat itu doane bener napa mboten ngoten. Nek doane bener, sebenarnya nggak ada masalah. Kayak bahasa Arab. Nggih. Iya, nek ngerti bahasa Arab. Iya, sing ya ana terjemahane. Salat Jibril, salat Ibrahim. Nggih. Niku. Salat Jibril, salat Ibrahim niku sing sahih memang nggih. Nah, sampean misalnya baca sholawat Ibrahim, baca salat Ibrahim terus berdoa, njaluk apa misalnya, njaluk rezeki lancar dan lain sebagainya utawa njaluk umur panjang. Bar kuwi terusan mbok kerangkekno, mbok gandengno, iki lho, nduk, amalno sholawat kanggo umur panjang misalnya. Nah, akhirnya tersebar jenenge salat umur panjang. Pokoknya hadisnya salat umur panjang nggih mboten wonten no. Cuma isine ternyata sholawat sing bener terus ana doane, doa minta umur panjang. Tapi nek setelah sholawat sing bener iki kok doane iki mang yo bener, maka sebenarnya ndak ada masalah. Niku anu perannya dalil. Nggih. Maksudnya kan dalil napa berdoa agar mustajab kan termasuk salah satunya membaca Sholawat lah nggih. Maka nek kula ndelok sebagian lho, sebagian sholawat itu ana sing bener. Ana sing bener, artinya bener iku tulisan sholawat, sholat sing bener mokor Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Cuma mereka biasanya nulis Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, terus ning kene ana doane gitu. Terus didarani, dijenakno sesuai doane tersebut. Nek doane kanggo panjang umur, dijenakno sholawat panjang umur. Nek doane njaluk rezeki, dijenakno sholawat rezeki lancar. Ngoten. Iya, tapi masih ada sisi-sisi yang tidak bisa pelanggaran. Artinya itu kan diramai dengan hadroh. Ya, nek iku jelas. Otomatis sholawat ini ada kabar, ada sholawat nggak ada masalah. Ya, maksudnya seandainya dibaca sendiri untuk doa. Jadi yang kedua itu bersama-sama. Nggih niku. Ada contoh. Nggih. Dua bersama-sama. Nggih. Tetap pelanggaran tetap ada. Nggih, nek untuk yang umum seperti itu memang maksud kula niku dari sisi lafadz, seandainya itu dibaca orang sendiri untuk berdoa nggak ada masalah asal lafadznya bener, ngoten lho maksud kula. Itu kan setiap saat kita jalankan. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Alhamdulillah. Heeh. Allahumma sholli ala Ya Allah, berikanlah aku kesukaan. Lah nggih. Biasa tiap Ah, nggih. saat. Rezeki yang halal. Biasa. Cuma omongan kesalahane wong ku tidak berjamaah terus ngomong. Nah. Lah, sing kula maksud nih kadang-kadang kan digebyah ya semua nama sholat yang ada itu bid'ah, kan ngoten. Nek kula kan merinci, delok dulu. Nggih, doane iku bid'ah napa mbok? Mboten, mboten berarti iki gak ada masalah seperti itu. Maksudnya iku lebih rinci ngoten lho, Pak. Tadi masalah bersama-sama diiringi musik ya jelas lah. Kalau kita tuh banyak bersama-sama. Kalau sendiri sudah biasa. Ah, nggih. Tata cara doa kan. Ah, nggih. Ah, nggih. Nek musik mau jelas nggih mboten sepakat lah kula. Nggih. Jelas keliru niku. Nggo gendera. Wah, sendiri orang. Sarung. Motor barang mereka. Wong mereka itu datang rata-rata hanya lihat rame-rame sing akeh kok nggih. Lihat rame-rame ndelok bakulan, ndelok sing teko akeh kan ngoten. Tapi didukung oleh semua pejabat. Ya nggih. Seperti amalan Maka memang apa kebid'ahan ini memang akan semakin bertambah terus, semakin bertambah. Jadi itu pasti nggih, itu pasti akan semakin bertambah, bertambah, bertambah. Jadi kita juga mempertahankan saja ngoten. Sampai nek wayahe leren-leren kesel dhewe. Nggih, ngoten niku musiman kok. Engko sampe nek sare leren yo leren. Nggih. Ben. Jadi wa basarul ladzi yubsiru bihi nggih. Dan Allah yang menjaga nggih, zat kang ngreksa nggih. Pendengaran penglihatane abad hamba alladzi kang yubsiru kang melihat sapa abad bihi kelawan pendengarane mau, penglihatane mau. Penglihatane juga dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga tidak melihat sesuatu yang haram nggih. Kalau kita masih sering sengaja melihat yang haram, itu tandanya kita urung wali khusus. Angel wali khusus berarti. Dan angel wali khusus. Mengko dijaga itu kita mudah untuk menghindari, memang dijaga oleh Allah. Nggih. Memang dijaga, Pak. Memang dijaga oleh Allah. Jadi wong nek dijaga itu mudah dengan sendirinya terhindar nggih. Iku dijaga nggih. Jadi ora kangelan. Nek isek kangelan berarti isek wali umum ngoten iki, isek wali umum. Iso abot aku. Mbuh urung iso ninggalno isek ngono iku berarti isek wali umum. Isek wong Islam, pokoke wong Islam kabeh wali nggih. Wa yadaulati yabtishu biha nggih. Dan Allah yang menjaga tangannya nggih, alati kang yabtishu nggih, yang menyentuh nggih, sapa abet biha kelawan tangan tersebut ya. Jadi menyentuh atau memegang sesuatu yang tidak diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya apa? Di antaranya salaman wayah bodoh. Ya. Wis repot banget wayah bodoh iku salaman niku. Wong-wong liya lanang wedok iku salaman biasa nggih. Sing gak salaman biasa malah dinyek. Aku kemarin niku ana kasus. Aku kan angger dijak salaman wong wedok gak gelem. Ngene tok wis. Ya. Akhire setiap tahun ana wong wedok siji nggih. Setiap tahun niku angger pethuk aku ngajak salaman gak tau tak to. Lah meksa. Moh aku gak anu ora tak sepuro nek gak gelem salaman. Pethuk-pethuke aku ngene dia moh aku pokoke kudu salaman. Moh ya wis lah aku ya ngono. Moh ya wis tak tinggal balik lah. Akhirnya ya ora piye-piye. Nggih. Nggih, ada yang memaksa. Aneh kan? Aneh ya. Enek sing meksa. Kena apa ora gelem salaman? Pokoke kudu gelem salaman ngono. Waduh, ana sing model ngoten nggih. Samar antara masih makro dengan kita. Kan orang umumnya niku di sana. Ya. Ini kan another properti tiga ini kan boten makro, tapi orang memandang itu makro. Kita hanya gini saja. Batai dhewe kok. Heeh, ya, memang repot. Jadi ambek misanan terutama nggih, misanan. Bae padha. Ya kita berusaha menghindar nggih. Artinya kan kita menjaga diri nggih, menjaga diri. Nih. Artinya kita kan menjaga diri untuk mengamalkan ilmu yang sudah kita dapat, kan ngoten nggih. Wa rijlahul lati lan Allah ngreksa sikile alati kang yamsi kang mlaku sapa abet biya kelawan sikil mau. Nah, jadi sikile juga dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ora ngarah sikile dienggo mlaku nekani konser misale. Ora ngarah sik nekani konser berarti ya urung kan. Wa insalani lan lamun nyuwun sapa abet ni ing ingsun njaluk aqtaitu nggih. Mongko paring sapa ingsun hu ing abet. Iku lho sing angel. Termasuk ciri sing khusus meneh iku dongane mandi. Ya iku lho. Nggih, dongane mandi. Wala ini sta'adzani lan lamun nyuwun apa ku kareksa sapa abet ni ingsun lawidana mongko bakal ngreksa sapa ingsun hu ing abet. Njaluk dijaga karo Allah Subhanahu wa taala. Iku lah Rawahul Bukhari ku termasuk diantaranya paedahe zikir pagi sore nggih. Pagi sore kan jaluk dijaga Allah nggih, dari belakang, dari depan, dan lain sebagainya. Kula wonten kisah kemarin nggih, sehingga kita niku ngeten nggih. Kita berusaha nggih, kejadian apapun yang menimpa kita iku kita berusaha seketika diikhlaskan. Karena apa? Karena semua yang menimpa kita itu pasti terbaik untuk kita menurut Allah Subhanahu wa taala. Iki penting nggih. Iki enten cerita nggih kula. Kula winginane iku gadah rencana. Rencana niku kula niku gadah bapak kula niku gadah dulur 8. Gadah dulur 8. Niku sing kenal kula namung 7. Sing setunggal ilang, mboten ngertos teng pundi. Padahal dulure bapak nggih. Kae cilik oh gak ana sing nduduhno, gak ana sing kenalno kula niku. Nah, bareng kula duwe niatan goleki dulurku kabeh, tak takoki yo gak ana sing paham. Misanan-misananku tak takoki yo gak ana sing paham. Nggih. Terus akhirnya aku dikandani mak, mak kondo, kowe kuwi duwe bateh nggone ning Jati. Jati gak ditono Jati ndi? Jati Senori mriko. Yo gak ditono Jati Sari, yo gak ditono Jati Leres, kan ana Jati Sari, Jati Leres itu mriko. Bar ngono dikandani duwe bateh ning kono, aku wis niatan bar hari raya iki, mumpung mengaji masih libur, nggih, mumpung anakku isek liburan juga, tak ajak dolan-dolan ngene bateh kan isek sitok iki sing aku rong weruh. Akhirnya yo gak tak dolani anakku ngantek balik. Bar anakku balik, tak niati tak goleki dhewe. Nah. Kenapa enggak terus terang tahu-tahu? Non? Mboten terus terang jenengan alamate ini kan. Mboten ngertos. Oh, mboten. Mboten enten sing ngertos. Mak kula niku zaman riyen tesih perjalanan keng Jujukan tuk Jati mriku tesih mlampah. Nggih, tesih mlampah, paling banter numpak sepeda nggih biyen niku. Lah mak niku ilinge dijak dolan ning gone Jati jenenge. Terus ning kono iku dekne kenal jenenge apa iku ponakane, jenenge didohno aku jenenge Yutingah, duwe anak ruju jenenge Surat, rohku mung kuwi tok. Akhire kula takok-takok kancaku Senori, ana enggak Jati sing jenenge Surat? Ternyata jenenge Surat ning Jati iku kuwathah, Pak. Kula tekani ternyata tesih kleru. Akhirnya kula duwe niatan kula WA, lek kula WA kula takoki kan dikeki nomere, tak WA cek kleru. Akhirnya kula niatan ajeng pas pasalan Senori ajeng kula goleki. Ternyata esuk-esuk bar subuh arep nyiapno ning pasar, kontak kula ilang, Pak. Kontak kuwi ilang, tak goleki ngantek 7.30, cara wong ning pasar wis kawanan 7.30, Pak. Gak temu, Pak, kontak niku. Masya Allah, ning ati iki yo grundel pada saat itu. Terus bareng wis tok 7.30 aku apa iku beristirja, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wong kontak hilang kan menjadi gundah gelisah kan termasuk musibah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairam minha. Aku berdoa kuwi. Wis yakin pasti diganti yang lebih baik. Nah, aku ngono. Terus akhirnya mobil tak starter. Kula nek pasar numpak mobil, akhirnya wis 7.30 tok pasar jam 8. Dadi nek pasar wis kawan. Wis terus bar ke pasar, aku mampir ning nggo mobil, mampir ning ngene batehku sing aku kenal. Wis ngomong-ngomong ning kono tak takoki yo gak ngerti sing bateh sing ilang niku, Bapak. Terus akhirnya aku mulih tok omah goleki kontak gak temu, Pak Isan, Pak. Jadi kula niku asline golek kontak ape tak nggo ngarit, Pak, niku. Nah, terusan kok sorene ape tak nggo goleki batehku sepeda iku. Gak temu ngantek asar. Nggih. Menjelang asar lagi temu, Pak. Dadi kula sedina iku mboten ngarit metu nggo sepeda nggih. Bareng temu sepeda tak tokno, tak starter, aku ape niatan goleki batehku niku lah, niatan goleki batehku wis temu ape goleki aku ngoten. Bareng tak starter, Pak, tak gawa ngulon saithik ana bengkel, aku ndek pikiran, oh tak delokno sik cah oliku engko nantek wong pedaku mbeluk. Bareng dibuka ning kono sak tetes gak ono oline, Pak. Lah iku hikmah, tak pikir saumpama tak gone pasar mungkin macet dalan niku. Nggih. Sak tetes saya mboten nonton. Lah nembe kula ngisi kok. Beluk. Beluk nggih. Beluk. Aku dikandari bengkel, sepeda beluk lho. Iku ngoten. Bareng dibuka sak tetes gak ono oline. Selamat, Mbah. Mang ora mbok gawa metu, mbok metu maceten dalan sampean ini. Nah, berarti hikmah Allah aku pengen ning pasar nggo pedah iki mang iki ngoten lho lah. Iku kan ketok ngoten lho. Baru terjawab. Nggih, baru terjawab kita. Mulane sesuatu yang terjawab mesti gelisah sedina iku mau sebenarnya sesuatu yang terbaik untuk saya menurut Allah Subhanahu wa taala ngoten. Ya seperti itu kejadiannya sampai seperti itu. Iku sing ketok sing gak ketok kan kathah ngoten niku. Gak roh hikmahe kan. Iki mau ternyata roh hikmah, Masya Allah, ternyata oleh konten lan ra oleh tinggu kongkon nganggo mobil. Nggih, jadi mreteli malah entek akeh nggih, Bang, nggih. Malah entek akeh, Masya Allah. Akhirnya saat ini keluarga kula pun ketemu nggih. Artinya itu, Nah. apapun yang menimpa kita, kita harus Apapun yang menimpa kita, meskipun bikin hati gelisah, bikin hati susah, kita harus mencoba untuk mengikhlaskan bahwa kita berhusnuzon bahwa ini terbaik untuk kita menurut Allah. Itu ini. Jawaban itu pasti yang terakhir. Singkat ya, saya. No. Saya dulu dari Malang pulang ke Tanah Luhur. Cita-cita saya harus di Malang atau di Pasuruan atau Mojokerto. Ternyata tidak bisa. Karena di situ sudah uang uang. Iman ringan dari mana? Itu karena bojoku ini Tuban. Ngomong saya di Pasuruan, mungkin ya ketemu cewek Pasuruan sana. Boleh babon itu. Nggih, pasti ada hikmahnya. Itu diantara salah satu hikmahnya dan hikmahnya masih banyak lagi. Diantarane menebus dosa dan lain sebagainya, banyak sekali. Tapi yang jelas pasti ada hikmahnya dan semua yang terjadi pada kita itu pasti yang terbaik untuk kita menurut Allah. Nggih. Meskipun menurut kita itu gak penak kan ngoten nggih. Ngoten nggih. Wallahu taala alam nggih. Sama mawon. Tok ndi wau nggih? Walain walista'adani la'uidzannah nggih. Sampun nggih. Oh, enten-enten lanjutane saiki nggih, Rawahul Bukhari nggih. Nah, jadi di antarane wali-wali khusus itu dia ketika yang terakhir nggih, ciri yang terakhir ya, adalah ketika dia minta kepada Allah diberi oleh Allah, ketika dia minta perlindungan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Makna adzantuhu utawi maknane adzantuhu iku a'lamtuhu yakni merohake sinten ingsun Allah hu ing man biani kelawan satu ingsun iku muharibun zat kang merangi nggih lahu maring man. Wa qauluhu utawi ucapane Allah taala ista'adha bi ista'adani utawi rupane ucapan wa qaulihi ta'ala yakni utawi ucapane Allah taala yakni ning hadis qudsi mau ista'adani yaiku rupane ucapan ista'adani ruwiya den riwayatake bil ba'i kelan ba wa ruwiya dan riwayatake bin nuni kelan nun. Dadi ana ista'adha bi nggih. Ista'adani nggih lamun nyuwun apa perlindungan sapa abdi ni ingsun utawa bi kelawan ing ingsun. Ngoten mawon nggih, Allah taala alam. Semoga kajian yang sedikit ini napa masih ada tambahan? Kita masih sedikit aja. Jadi ini yang ditekankan apabila mendapatkan kelebihan seperti ini dari Allah, tidak hanya wajib saja, tapi sunnah itu harus dikedepankan. Nah, dalilnya kan gitu. Itu yang kedua. Hadis ini kebanyakan saya membaca-baca itu ya disalah artikan, disalah gunakan bahwa semuanya itu udah apa yang kita omongkan itu atas bimbingan Allah, apa yang kita dengarkan itu pendengaran kita di Allah. Sehingga seolah mereka itu seperti kalau ilmu Jawa namanya manunggaling kawula. Oh, ngoten. Ini seperti kalau nggak salah seperti saya dibimbingan Wahdatul Wujud, ilmu itu. Jadi kalau orang lalu sudah semuanya itu diatur oleh Allah, Allah itu sudah masuk di dalam tubuh. Nah, itu pemahaman yang salah kan ngoten nggih. Pemahaman yang benar tadi dijaga oleh Allah. Jadi pemahaman yang benar bukan berarti tangane menjadi tangannya Allah sehingga iso nabok kok duduan Jakarta tabok kene misalnya ngoten, mboten ngoten. Terus omongane iso dirungokno kok adoh kono, mboten ngoten. Niku mungkin khusus kados Sayyidina Umar misalnya, orang yang jauh mendengar itu khusus lagi nggih. Tapi yang dimaksud hadis ini bukan seperti itu ya. Intinya hadis ini adalah dia dijaga nggih, dijaga dari apa itu, dari tangannya, dari matanya, dari telinganya, semua dijaga, yakni semuanya dipergunakan untuk sesuatu yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau tahu Ustaz, kalau yang ada di Indonesia orang yang dikatakan wali khusus seperti ini, setahu dengan siapa yang punya kelebihan seperti ini? Wallahu alam, mboten ngertos kula. Yang ini mireng-mireng, oh tak paranane. Nggih, yang jelas ya. Yang jelas orang-orang yang mengamalkan sunnah, nggih, yang mencontoh Nabi, ya itu saja. Cuma siapa orangnya kita nggak tahu. Tapi yang jelas kalau yang tak kan paling itu mesti menjaga wajibnya dulu. Nggih, harus wajib. Wajibnya gak tahu terus dianggap anak-anak dianggap paling. Mboten niku. Niku bisa jadi waliyu seton nggih. Wallahu taala alam nggih. Nggih. Nggih, sampun samonten mawon nggih, hikmahnya diantaranya kita harus apa itu jangan sampai salah paham tentang wali Allah Subhanahu wa taala. Ya, ini wali Allah itu orang-orang yang bertakwa, yang menjalankan kewajiban dan juga menjaga sunah-sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.